kentongan imbal tanjo rondo kampung yo ayo kantor aja mojo limpun sing sayo kampunge aman nyoto ada durjono saiki pancine ngliling bahasamu cek thank you sekolah nganggo bahasa Inggris barang sekolah mbayare katul kok thank you kamsia iki rak mergo awake dhewe iki kudu ngerti kahanan contone oh nek iki sing nonton ki pedagang kabeh ya ora thank you tapi piye matur nuwun dadi nek sing pengusaha kabeh heeh good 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 gandeng ki ana mahasiswa, ana umum, pelajar, ana anu, ana turis. Thank you. Umpama sing nonton ini wong lingkungan pasar gede tok, kamsia. Karena kono kan kampung pecinan. Ya, betul. Oh, ngono. Kamsia ki bojone tanggoku. Yo. Kamsia ki yo matur nuwun. Jenenge lek talno bojone lek talno ki jenenge kamsia. Oh kuwi yo anu tok. Jenenge Kamsia. Mula anake Mbah Rejo ka to. Mula ning omah celukane lek matur nuwun. Lek Kamsia. Kamsia. Pancen sing jenenge basa. Heeh. Kuwi beda nggon, beda dialek, beda dialek. Kaya upamane. Heeh. Jakarta karo Solo we wis beda. Iya. Ya ta? Beda. Jakarta kan lo, gue, en. Ya? Lo, gue, en. Gue, lo. Iya toh kiki. Lo ki kowe. Lu. Lu ki kowe, gue ki aku. Gue ki aku. Lah iya jare lo gue. Lah iya. Tegese gue kuwi aku, lu ki kowe. Lah iya. Dadi nek kowe kuwi lu. Lah iya lu. Nek aku gue. Lah iya. Lu gue. Oh, wis. Ngene, kowe jol kono. Jol. Nah. Kowe aja bingung ki wong ora mudeng lho. Lu. Kowe. Lah iya. Lu kowe. Lu ki kowe. Lah iya aku mudeng. Ngene we. Pokoke raja mau ki mudeng kok. Eh. Bahasa Betawi kuwi nek kowe kuwi lu. Lah iya, lu. Kowe kuwi lu. Lah iya, lu. Nek aku gue. Lah iya. Lu and gue. Mas. Kok ora karuan enten anu watu rada atas mboten nggih? Enten niki. Ngene rasa golek watu. Goneng polsek we. Ganti bedel telake.
Wajah. Mumetke ngejamong kowe iki mumetke iki lho. Ngene, ngene dadi. Lah kok mumetke jar lek aku ki wing manut kono, aku ki ora mudeng kok. Tak terangke. Kok bahasa Inggris. Tak terangke. You. Heeh. I. Oh, ngene iki lho. Dadi you. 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 I. Ayo, you and I. Ngene, ngene. Iki pancen to ki nek lulusan bangsa rumah sakit jiwa ki kudu sabar. Oh, iya iya. Aku mbok kandhang wong degleng ngono piye? Ora. Aku ora muni ngono. Wong obate wis entek kok. Lah kene ngerti. Obat mumet iki. Ngene, tak terangke. Dadi iso ngarani you utawa lu. Heeh. Ki sing ngomong. Lah sing ngomong kowe. Kowe nek nduding rono iki ya tetep you. Nah. Nek ngene ai. Nah, lu gue. Nah, Lukman iki. Gue. Lu. Gue. Nah, rata-rata. Eh, wis genah-genah. Lu gue. Nah, terus gue lu. Gue kleru. Iya toh kok kleru? Dan kok iso kleru? Lu ki kowe, gue ki aku. Lah mau jare ganti. Nek kene iki gue lu. Lah iki ngajari lo bener kok. Bener. Enak kabel turan kowe iki. Ak setrum milatmu lho. Wah, aja nganyelke to. Mumet karone iki kene lho. Wah, angel tenan to. Ngene lho, omongan kene karo wong SDM cendek yo ngene iki lho. Dadine, nek sing ngomong sapa? Umpamane ngono. Nah, nek sing ngomong aku, dudu kowe lho ya sing ngomong. Aku, ya aku ngarani kowe kuwi. Lu. Lah iya. Nek sing ngomong kowe ngarani aku, tetep kowe. Ah, kowe iki. Gue lu. Lah itu mau kleru. Bener. Dadi gue. Lah gue iki aku iki gue. Wah bener. Wis bener. Wis bener. Apa timbang ke sonte. Ora apa-apa. Engko tak telepon dokternya ben disuntik edan neh rada. Ora apa-apa. Wis ben. Ya ora ya malah aneh. Wong wis ora sang rembug lu gue. Oh. Wong sing jenenge basa. Kuwi tetep tata krama ki paling komplit ki basa Jawa. Sejawa. Ning bahasa Indonesia ki praktis. Kok praktis sing basa Jawa ki genah. Lah nom-nom saiki po iso basa Jawa, isane bahasa Indonesia. Mulane ki men aja nganti kelangan bahasa ibu wiwit cilik. Diajari basa Jawa. Diajari basa Jawa. Wong saiki lho putuku ki lho, putumu. Oh. Apa? Ah kan nek jaman aku mbiyen. Heeh. Ono nek arep nang gone mbah. Nuwun sewu, Mbah, ngono kuwi. Lah saiki bocah ya ora mlayu wae. Putumu? Mlayu wae dero antal ngono wae. Ora muni apa-apa. Lah, wis. Terus bareng anu to nek mbiyen mo. Nek arep anu didhawuhi karo ibuke. Anu Mbah Kakung diaturi dahar ngono kuwi. Bener. Iya. Heeh. Atur kita yo mbiyen jaman mbiyen. Nek saiki. Terus saiki yo lu suruh makan. Baru wong tuwek ya lu suruh makan. Lho anakku lho sing umur 4 tahun ki lho. Ha. Saiki ya nyelelek kok piye? Nyeleleke. Lho kudune bocah ki pamane bapake mulih kok sangar-sangar lho. Bapak lagi kondur to? Apa bapak nambah kondur to? Anakku gaul kok. Piye? Akeh mulih to, Bro. Anakku cah cilik lho ning aku ngono. Kuwi jenenge mengikuti zaman ning ora mpan papan. Ha, mulo. Mulane kowe ngomong-ngomong kene basa Indonesia luwe akeh luwe anu ki kleru. Luwe praktis. Ha. Neng perbendaraan bahasa itu tetap oke, bahasa Jawa itu perbendaraan bahasa. Contoh nih. Mangan. Mangan sih bahasa Indonesia. Bapak lagi apa? Makan. Betul. Ibu makan. Kakak makan. Adik makan. Kucing makan. Podo makane. Nek basa Jawa beda. Betul. Bapak lagi dahar. Nah. Si ibu ngedo. Betul. Aku maem. Nah. Kucingnya nyekek. Nah. Beda. Kira-kira mbacok. Nah. Ulane nguntal. Nek kowe? Hah? Kowe? Nek aku ya madang. Salah. Hah? Nek kowe ya tetep ngemplok. Kuwi mangan. Kowe iki anak kethek kok. Agekno apa kuwi? Badan alus kuwi ya. Ha, ha, ha. Badan alus ki perbendaraan akeh Indonesia lho. Akeh Jawa lho. Contone. Kaya Cina ki pamane ya hantu ki lak mung vampir. Betul. Siji tok vampir. Nang Jawa kuwi ana ngene-ngene ketok. Heeh. Nang Jawa kuwi ana gendruwo, ana gundung pringis, ana pocongan, ana tuyul, ana tetek bengek akeh lho. Ning rada melas. Melas piye? Melas nek
hantu luar negeri iki pakaiane mesti mewah-mewah. Mewah piye? Dracula nganggo jas. Iya ta? Terus kuwi mau vampir. Vampir. Nganggo kesultanan. Kuntilanak. Heeh. Mung walah gek daster putih, suwek-suwek. Pocongan saya lusu. Lemesake iki duyul. Nah, apa? Kon golek duit terus. Gak tau dikathoki. Ngerti ra? Sebabnya apa kok dia ngerti? Dia ini tahu dari tuyul. Mula pengalaman. Aku tahu raka doa no. Ya. Ya mula ini intinya anak wiwit cilik harus dididik dengan budaya tradisional. Lokal wisdom. Diwarai basa Jawa sing bener. Ngerti tata krama. Mergane wong sinau basa Jawa ki secara langsung sudah mempelajari pendidikan karakter sudah ada di sini. Suposito sopan santun ki wis apa meneh kuwi wiwit cilik, ya ta. Ki malah wede ki kudu menghimbau. Iya. Ya ta. Sekolahan-sekolahan. Iya. Kurikulum bahasa Jawa kudu ana. Nah. Lah saiki lho bocah cilik ki SMP ya kudu ana, SMK atau SMA kudu ana, apa meneh universitas. Iya. Nah. Cah cilik ki lho. Universitas sebelah ngarep. 11 Maret kok sebelah ngarep. Sengetan 11 Maret. Kono mergane kuliah ini sebelah ngarep. Lah ya. Terus untumu barang kuwi? Untumu ki ngendi? Universitas Tugu Muda. Lah iya toh, kuwi kudu menehi. Aku ki mbiyen ya kuliah ning Uniba. Wah, Universitas Batik. Weh, bagiannya ablon aku. Oh. Dadi neng kon? Kuwi kuli. Pabrik sabar. Gini, mulai-mulai cacil aja. Aku gitu. Alumnus UGM. Aku bilang yang UGM. Weh. Ngayuk Jakarta. Iya lo. Tenane Universitas Gajah Mada. Iya. Weh. Iki oke sing do kuliah kono lo gitu. Ini mahasiswa kono akeh lo. Ya ora masalah. Juga apa yang kono? Aku naik kono bica. Tak kira-kira ya kuliah. Wis kuliah. Nek ambak-ambak anake tukang becak. Oh, saiki anakku ngerti dhewe. Nang ngene Semarang. Anakmu loro. Siji ning ndi? Nang Universitas Diponegoro. Undip? Heeh. Siji nang ngene ITS Surabaya. Wah, melu bangga. No. Nang kono kuliah. Ya becak yo an. Ngene. Ini ada pihak yang pemerhati budaya. Ki mau ketemu aku. Iya, neng kono. Iya. Nyumbang. Weh, nyumbang pagelaran bengi iki. Heeh, roti loro. Kok lu kemeng loro? Wong wong telu kok tak roti loro iki lho. Ya sak karepe sing nyumbang apa gek-gek dipangan kono. Engko gek mbok delikke liyane. No, no, no. Lah terus nek roti loro wong telu terus piye? Ayo carane. Piye? Hum. Hum pimpah. Humpilah humpimpah menang. Nah itu si. Gini, gini, gini. Nah terus si si? Si si ya? Si si ya, sut. Eh, diundi. Bengkok piye, bengkok apa? Ini aku. Ah, oh ngono. Ayo, ayo. Ah, menang aku. Nah terus aku piye. Loh, yo, rasa mana. Pertandingan. Terus lagi gini, gadein lo ini lo sing untuk bagian kan kowe. Nah, iki gen ditokok kene dhisik. Iki kan arep enek penerimaan prajurit baru. Nah, syaratnya dadi prajurit baru iki kudu iso baris berbaris. PBB. Kecil. Iso? Kecil. Aku komandane. Aku tau dadi komandan resimen mahasiswa lele. Aku lulusan Paski. Lulusan Paski. Paski iki apa? Pasukan pengibar. Oh. Anggar pas ana layatan ka aku nggawa gendera karo numpak pit montor. Pasukan pengibar ki biasanya wong duang lho. Masa pengap cilik yo ngene. Kuwi lak paskibraka. Oh iya iya. Lagi pasukan pengibar tok. Siap, gerak. Ki piye kita sarang. Lencangan, gerak. Ngelon-ngelon. Lagi tegas kok yo iki. Iki engko entuk mangan nek wis pas istirahat. Betul. Ya. Oke. Okay. Istirahat di tempat, gerak. Hop. Entuk mangan iki. Berarti mangan. Gonku sing dingu. Siap, gerak! Lencangan, gerak! Entuk emangan, kok nek wis istirahat?
Tetap gerak. Tapi ini tuh enak banget. Lagi terus piye? Kok nek wis istirahat? Sep gerak. Jangan gerak. Gap gerak. Istirahat cepat gerak. Makan. Siap gerak. Berhitung, mulai. Pakau. Dua. Entuk emangan kok nek wis istirahat. Tapi enak. Siap gerak. Iki wis siap wit mau mbok siapkin nek. Istirahat e kapan? Kencang kanan gerak. Tegap gerak. Istirahat tempat gerak. Mangan. Asik. Mangan. Siap gerak. Ke kanan satu langkah gerak. Ke kanan satu langkah. Barisnya kok rajek. Bar. Apek banget. Oh, bare sakal-akalan. Loh. Palae wong telu kok artine loro. Ayo takok sing maringi kok. Apek-apek lah ngono aku dhewe. Ki dolan kuwi sing mbekku. Ki lho tandone. Oh, iya bener. Bacut mbok pangan. Rodo sengir ngono. Wah, wis bacut mbok pangan rasa wek. Ngono lho. Mula jenenge wong nyambut gawe iki ya pancen pengen mangane kudu nyambut gawe dhisik. Wis kono do mangano aku tak resik-resik. Ya. Anu alah. Ngopo? Lah kok ana wedange madang mangan ya. Nganti glegeken ngono kok ya meksa cek dipangan. Cegukan kok ngeyel. Wes. Golek banyu to yo. Ya dengaren kok ya sepi. Sepi wong ya nang kene iki sing abdine ya mung wong telu. Aku karo sampeyan karo Reko kok. Lah iya Reko daya guna. Sing padha karo sing Kang.